sami manggih wilujeng awet donga pangestu Mas Gedhe sowan kula mriki pinaringan slamet wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa Mas Gedhe. Amin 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 amin. Dos pundi wangsulipun Mas Gedhe? Angsal pandonga pangestu panjenengan dawah sami wilujeng Mas. Wilujeng alhamdulillah. Lak mboten anu to Mas, mboten keblasuk to mriki. Lah jenengan malah sing blasukke kula ngoten. Lah kok iso lho? Oh maringi alamat map Google kleru. Kleru nyandi. Teko semampir kono lho aku. Beh. Iso tekan semampir barang iki golek apa lho? Mesti iki mbok paeko iki mau Mas, mesti mepe mbok tibakne kono, aku ora mudeng kok. Teko kono kok anane wong tawa kabeh. Tawa napa? Tawa anu, kroto. Kok kroto to Mas? Bakul manuk lho, pakan manuk lah ya kroto iki lho. Kok kroto? Lah ya pakan manuk pra ya kroto to. Oh iya. Teko semampir mriko. Dugi mriko kula ya wah kadung isin kula. Nekane ya tekok. Anu madosi dalange napa enten mriki aku ya ngono kok. Kula iki mboten nate sobo semampir, Mas. Oh, mboten nate to? Mboten. Oh, alhamdulillah. Kula mboten nate sobo teng semampir. Ning kula sobo kula teng Baladewa. Oh. Wis padha dene. Mas, Dalem sowan dalu niki wonten ngendi ki mau? Sumberagung. Sumberagung. Sumberagung Wates. Wates nderekipun Kediri, Mas. Kediri. Nggih. Siji sowan leladi wonten Sumberagung, Wates, Kediri. Nggih. Wonten dalemipun Pak sinten niki? Wonten dalemipun Bapak Dwi Erik. Pak Dwi Erik. Wah, jan nggih. Piye, Mas? Wah, piyayine piyai sugih niki Pak Dwi Erik. Daleme magrong-magrong. Loh, sing pundi? Sing niki. Klentu jenengan. Lah sing pundi? Daleme Mas Erik niku sing niki. Lho lah nggih, sing niki. Niki lho Mas, sing sebelah. Lah nggih sing niki. Lah tanganmu. Lho, tanganmu. Lah nggih niki jempolku lak nuju rono to, Mas. Oh iya. Wong gareng ki motone kira kok diprotes lho. Iya. Daleme Mas Erik ingkang mriki. Daleme Mas Erik ingkang niki. Nah, sing niki daleme sing niki. Nggih. Matur nuwun niki hajate napa kok buayeng regeng ngene Mas Rik. Mas Erik. Mas Erik. Supitan Mas, kitanan. Oh, ngitanke. Mbok menawa jenengan anu, monggo kula aturi paring durung donga. Kosik Mas, kosik iki ngene alon-alon. Wong serene sowan ki ning daleme Mas Erik. Nggih. Mongko karo panjenengane Mas Erik ki aku lak urung ketemu, Mas. Loh, lah napa dereng panggih? Urung, dadi iki penting, kanggoku penting tak goleki sik sing jenenge Mas Erik, sing asmane Mas Erik ki sing endi soalnya iki sing bertanggung jawab, Mas. Oh, nggih. Mas Erik. Kilo Mas. Sawan pengen ngerti sing jenenge Mas Erik. Nah, iki penting. Kilo. Iki menyangkut kesejahteraan hidup, Mas. Iya. Ya ra? Iya. Iki nek mong manut Mas Gedhe akeh lupute. Aku wong tertib ngawur rek. Maksudnya kan sing paring dawuh Mas Erik. Mas Erik, oh. Kudu ketemu karo Mas Oh, Erik. iya. Menyangkut hidup Mas iki. Pengen ngerti sing jenenge Mas Erik. Heeh. Nah, iki, delon. Sawangan jempolku lho, Mas. Iya. Jempolku sawangan. Iya. Nah, iki lho. Iya. Nah, iki lho. Nah. Lho. Wes? Lah ndi? Heh? Lah ndi? Sawangan jempolku iki lho. Lah wis tak sawang lho. Iki lho. Nah. Iki lho. Lah. Lah terus Mas Erik iki ndi? Ya iki lagi goleki yo an. Oh alah jengkol. Nika piyayine. Oh, nggih. Mas Erik, nggih sungkem bekti kula Mas Erik. Kalian Ibu Erik. Sehat selalu, lancar rezekine nggih Mas Erik, Bu Erik. Pinaringan dirga yuswa, pinaringan awet gagah, awet momong anak putu. Amin Mas Erik. Wis lega Mas aku wis lega. Nggih. Lek wis ngerti sing di omah terus acarane kitanan. Kitanan sing dikitanke Dik Nakula kelawan Dik Sadewa. Oh, kembar to iki? Kembar, Mas. Wow. Kembar. Jare sama anaknya sama dia kembar, Mas. Kembar, Mbak. Anu, Mas. Kembar, tapi nek niki lak Nakula Sadewa iki lak lanang. Nek anak kula wedok. Napa, Mas? Ninik kalih Nunuk. Bah. Ninik kalih Nunuk. Ya apik men lho sampean jenenge anak iki. Nggih, ning kembar iso beda, Mas. Bedane? Bedane iki sing Ninik ki putih kae, tapi nunuke ireng, Mas. Bedane napa, Mas? Kulite. Dadi nek sing Ninik ki kulite putih. Oh, Ninik kulite putih. Nunuke ireng, Mas.
Sik. Nini karo Nunuk. lek Nek niki lak anak kula Sadewa. Anak kula Mergo Sadewa. lanang. Lanang. Anak kula wedok. Wedok. Ninik karo Nunuk. Nini karo Nunu. Nah, sing ninik niku perbedaane nggen kulit kalih Nunuk niku. Oh. Nek sing ninik niku kulite putih. Lah nunuke ireng. Pun dong dereng. Derengi? Engko tak WA engko enek gambare kok ngeyel. Kula mau teko kene iki ya rada telat mergo anak kula ninik karo Nunuk niku lak pit-pitan tiba Mas dan iki. Lah ninike ora apa-apa, nunuke suwek mau Mas. Udah dijahit, Mas. Dijahit ya. Mboten mung didilat karo dukune mung didilat. Diteruske ra iki blong lho iki. Terus. Nggih Mas Gareng. Mula niki nggone Mas Nakula, Mas Sadewa pun diislamke utawi dikitanke dongane muga anak angger sak keloron dadi putra sing soleh. Bekti lan ngabekti marang agama kang rinasuk, bekti marang wong tuwa sak keloron terutama ibu, bekti marang kulawarga nusa lan bangsa kinudang muga dadya taruna ingkang saged ngungkuli bapa. Berprestasi isuk mben gedene makmure kamulyane ngungkuli wong tuane. Amin. Sing ndi to adik Nakula Sadewa iki sing endi? Endi ya mau? Posok wis bubuk. Iya Mas, nggih. Wah, iso mirip jebles ngeten iki. Lho jenenge kembar kok. Kembar. Lah ning wis gedhe ngene iki kok ditetakke lagek wae iki bong supite ora mlayu Mas ngene iki. Mboten Mas, niku bongsor. Oh, bongsor. Bongsor nggih. Kelas pinten to Mas? Setunggal STM. Tunggal SD. Oh SMP. SMP. Semene iki SMP, Bu. Wah, lha iki siji SMA wis nguyoi gurune no semene iki. Bongsor Mas, bongsor. Bongsor. Jenenge wong gulawentah putra niku pancen beda-beda. Nek wong tuwa niku gulawentah putrane dengan kasih sayang, terus dengan nilai gizi yang baik akan tumbuh kembang seperti Dek Nakula Sadewa. Ning wondene nek gulawentah anak iki kok nganggo ora begitu berkasih sayang, terus gulawentahe sak-sake mung dipakani katul, pertumbuhan tinggine wae ya sok kalang mangsa ora iso dhuwur kaya Mas Nakula Sadewa. Lah nggih no. Contone nggih enek. Enten Mas. Enten contone. Sinten? Sing pertumbuhane iku kecentet iku nggih enten. Enten to? Enten. Sinten? Tangga kula tak jak rene iki. Lho, jenenge Primus. Primus. Primus niku priya mung setugel. Apa iya to Mas? Tinggine semampe. Semampe niku no. Semeter tak sampai. Sampeyan pengen pirsa ben ngerti perbedaane sing entuk gizi baik karo sing entuk gizi buruk. Ya pengen ngerti to Mas. Heeh. Ngadeg kali. Ngadeg rene. Nah. Kerengkengan kaya kirik la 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 salala la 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 salala salala. Anak kula pas pundi niki Kang dalu mak cangik. kenalan rono sih. Iki ya wong tenan to Mas? Lah mbok kira dugel jati apa piye? Iki ya wong iki ya duwe ambekan kok ya. Dalange ngece. Rodok rene penonton ora ketok. Boten. Lah kula yo Ngece. boten Mas. Nggih ngapunten mbok menawi enten lepate Mas. Lah pripun? Kinten kula wau celengan itu mriku. Ora ketok. Jenengan ke dangu-dangu kena viruse bapak kula to. Lah napa? Kira. Boten. Pak Gareng ki lho. Nggih. Niki kan bapak kula. Gang dalu. Ora tekan to, Le? Piye to? Munggah kene ora tekan kok arep salaman kok angel men. Oh alah. Lah. Salim sik. Engko dikira wayang. Iki men anake sapa? Ya Anake Pak Erik. Anake Pak Erik iki bagus gede dhuwur kok. Kowe iki ora anake Pak Erik kowe iki senengane kok. Anake Kang Gareng. Ngono. Iki anake sampean. Anak kula niki tunggale lak enten 6. Nggih. Lah ndelalah niku teng pekarangan Mburi ngesor pring pangan garangan 5 urip siji niki. Pak, apa? aku dhisik lairku ki wujude kaya ngopo? Alah, Le, kok iso pangan garangan? Kowe mbeni karo cindil gede cindil kok ngeyel lho. Tenan.
Aku dhisik ra mbok pateni sisan yo nyapa. Wah, mak ora etuk mateni anak ki ora etuk. Ora mbok pakake garangan sisan lho. Ora etuk. Pake rupane ya kaya garangan lho. Aku gawe kowe ra niat kok, niatku mung arep tombo pegel malah dadi kowe kok. Apa-apa disyukuri, Mas. Tak syukuri, kula syukuri. Wong kula niku nukokke napa-napa niki malah sarwa cilik kok. Nggih. Oh niki ngirit, sendal mawon iso gentenan karo adine. Kathok niku iso gentenan karo adine. Nah, ngoten niku kok. Dadi sarwa ngirit kula bersyukur duwe anak ngeten niki. Tak syukuri alhamdulillah. Syukur. Nah, aku ki apa-apa ngirit. Ning ya rekoso lho dadi wong cendhek iki. Rekoso piye? Lah rekoso lho Pak, Pak kowe kira ngrasake kok. Wong kena bleduk mesti ya dhisik dhewe. Mambu telek ya dhisik dhewe. Soale mripat karo irung ki cedhak lemah. Kuwi rekosone ya kuwi. Rekoso mleh niki wae lak tenggene Mas Erik. Nggih. Lak teng kamar mandi. Mandang wae cerewet. Piye, Mas? Piye, Mas? Mas Erik ki kamar. Ya. Kamar mandine Mas Erik lak dhuwur to, Pak. Nggih. Lah nek kaya kula jenengan lho, Pak, lak penak to ngeten lak penak adus penak. Niki niku angok-angok ngeten iki malah kejlungup niki. Sidane piye kowe mau iso ning kamar mandi kowe iso Aku ya mung pipis tok. Lah pipis ra mbok sentor berarti. Ora. Gayunge ning dhuwur lho. Ora ya ora gedut tenan lho. Tak kei obat. Obat apa? Obat abit. Ora, menggon ya piye carane to, Pak? Ora iso jikuk. Menungso diwenehi akal. Nah, ora iso jikuk kon dhuwur ya kon buangan kae dibuka ngono lho. Dadi aku ya kok ngisor kae tak go awi-awi. Nggih. Ning kula nggih bersyukur kok duwe anak ngeten iki bersyukur. Sakniki malah pun kula rabekke. Rabekne? Nggih, pun duwe anak. Kula pun putu loro. Lho. Wis putu loro sampean, Mas. Duwe anak loro. Kula dhewe iki ya ora ngira. Anake ya wong. Asu. Pak, jenengane lho. Wah jenenge Pak Ewe ya menungso kok ya anake ya wong. Ya wong normal. Oh, normal ya. Mergo bojone iki dhuwur kaya pesinden. Lah niki lho, sementen iki. Ngeten iki, sementen iki. Putrane. Bojone. Bojone. Oke, lah nek entuke semene do semene lek mau entuk anak bos sak botol aqua to, Mas. Ya anak iki ya normal dhuwur mergo bojone ya dedeke dhuwur padha ngeten iki. Piyayi keng mantingan ngawi. Oh, mantingan. Nggih. Sik, Mas. Aku penasaran, Mas. Ambek 1000 lho ki, Mas. Pripun? Jenengan kan sak wenten. Nggih. Nah, terus garwane jenengan normal, maksudnya Normal. duwe gede dhuwur. Nggih. Terus kuwi Napa? Mesti jenengan takok mesti. Malam pertama ngono lho. Teko aku, Mas, nek mung kuwi tekokan ning piye, Mas? aku. Piye, Pak? Aku ki maroto ning gledis kok piye to? Sampeyan nang injen mesti. Oh ya lho piye wae aku pengen ngerti anakku ki malam pertama sukses apa ora. Heeh. Ditane lak ngono. Aku ning mburi omah, Mas. Awan ki wis tak siapke. Tak critake iki. Dadi awan ki tembok ki wis tak urek. Kowe iki nyapo nesu iki? Ayo apa ya enek wong tuwa kok arep ngumbar wirake anak ki lho. Awan sadurunge malam pertama dumadi. Heeh. Kuwi tembok wis tak ureki, Mas. Kira-kira mripatku iso tembus nyawang jero. Heeh. Oh, alah. Kuwi lho, mbok ureke kae ya. Rampung resepsi jam 10 wengi. Sing wedok mlebu, anakku mantu nganggo daster tipis kae, Mas. Wah, gen ketok romantis lampu dipateni menyalakan lilin kaya wong arep ulang tahun kae. Iki ketoke ben romantis. Uncek mlebu. Lah bareng arep ngancing lawang ora geduk ngono lho. Bojone sing kon ngancingke lawang. Lah terjadilah pertumpahan darah. Saat itu. Kok iso pertumpahan darah apa gelut apa ya? Mripatku tak tewat-tapi tembok arep nonton polahe anakku kaya ngopo. Karo tak dongake Mas ki muga-muga berhasil. Kanthi apal ayat kursi lho Mas aku. Tak dongakne kaya ngopo anakku. Masyaallah ngelus dodo aku Mas. Napa? Polahe anakku kaya cah cilik menek debok nek pengen ngerti. Tekan dhuwur kecacil melorot, kecacil melorot ngono kuwi. Ning wah Mulakno wong tuwa yen cenanangan pecicilan ya ngono kuwi ora urung kena azab ilahi. Adab ilahi apa? Mripate kira. Kowe urung lahir iki mataku wis kira kok. Wis ta. Lah dhisik kae prasaku urung apa. Nginceng anak. Tapi alhamdulillah putrane nggih normal. Nggih. Amin. Soleh-solehkah. Pokoknya disyukuri. Juara TPA. Nggih, Wah,
Sing barep niku malah dadi takmir masjid. Wingi adan kleru komat. Lah wis ditiru kunge kok. Kakunge ya ngajari elek. Alhamdulillah, wis saiki napa-napa dingajekke. Ngaji anake niku ngaji. Niki nembe awake anget panas langsung anake langsung dingajekke karo anake kok. Nah ya alhamdulillah. Mari to. Mari. Mergo ngeten iki ya ana mboke. Oh mboke. Nggih. Mboke melu nggih. Melu mula kecentet ki susune ora cocok. Oh. Iki si mbok apa melu? Berarti ki mangkat sak keluarga ngono to? Enten. Wah, Pabet dijakke apa ngomah renek panganan. aku tak coba pengen ngerti kaya apa mboke iki anak-anak kaya tikus. Dik, ngadeg kok, Dik. Ayo, Dik. Dik manuk ngadeg. Mosok mboke jenenge manuk? Manohara. Manohara. Dadi engko ben diceritakne kowe iki lahire saka ngendi kok ben diceritake. Nek normale wong ki lahire saka ngarep, lah kowe saka mburi. Tenane lho. Mbokmu kok gen cerita. Soalnya aku dhisik metu ki liwat dalan apa ya ora ero. Cah cilik ya ora arti kok. Wis jenenge bayi kan ya ora ero apa-apa. Ora arti. Ketoke diutahne ketoke. Mboten Kaya kucing ya. iki si bojoku ditokke ra iki. Ditokne no. Iya iya. Kowe payah metu rong iki. Wes no. Iya. Ya metu. Metu. Mosok ya nyeluk karo anu ya metu. Jarane. Sing jarane jarane sing darabei Kiring para mantri. Darabei sing ngiring para mantri. Esdan. Apa? Beda karo keluargane Pak Erik. Ya beda nek Pak Keluargane Erik Pak iki Erik iki. kagungan ibu apa garwane ya cantik, putrane kembar Mas Nakula Sadewa ya gagah. Itu disebut keluarga sejahtera. Sejahtera. Lah nek aku karo kowe iki lah ya keluarga bencana iki ya ngene iki to. Kono keluarga sehat kene iki keluarga pagebluk. Mbak, Tapi apik lho iki. Apik Mas. Margane apik iki. Oh, nek nonton wong-wongane apik. Apik. Neng kowe kok nek wis ngerti mesti balik. Oh, lah padha ngono. Lah kok iso, Mbak? Niki garwane jenengan, Mas? Nggih. Oh, mbok niki? Nggih, metu cindel niki anu tuuncek niki. Oh. Niki. jare kowe pake balik. Heh, Jare bapak roh kahanane terus balik. lho akhirnya Kok iso dadi? Nek mung iki karo iki ya digathukke to, Le. Niki mboke. Oh, nggih nggih nggih. Mbak, Matane. Lanang celombok. iki sing bener sedi to, Pak? Kowe metra-metre. Masa? Mbokku ki sing ngendi? Mosok kowe adus bola-bali karo mboke ora tau ngerti iki mbok lanang. Gak roh aku. Senengane kok ya ora ngerti. Kok ora. Iki mbokmu, Le. Iki mbokmu. Lekku berarti. 1, 2. Tes, 1, 2. Oh, Lah iki no wedok no, Mas. Tes. Guys. Kegedean, Mas. Kegedean bas. Puntiran Mas, puntiran Mas. Injih. Ngapunten saderenge sugeng dalu. Sugeng dalu. Injih. Nggih. Paring asma? Kula Nggih. garwanipun Mas Gareng. Oh, nggih. Injih. Dalemipun? Kula Madiun. Oh, Madiun. Injih. Amin sewu. Nek nyuwanten kok terus tangane nggegem niku enten apa? Niki dipitek. Oh. Niku lek dipitet dadi Wedok. oh, nek dicongne? Lanang. Oh. Beda, Mas. oh alah. Beda. Kang Mas. Wong manusia unik ngeten iki dadi. ACDC berarti? ACDC. Ibaratnya listrik gelem, batu gelem ngeten iki, Mas. Unik kula golek ngeten iki unik. Padahal padha karo kula ngeten iki entuk tuku siji entuk loro ngeten iki. Kang Mas Gareng. Apa wong asu? Wong ayu. Ayu ki lak mung tatarane ngene iki ayu, iki ayu, iki ayu, iki ayu. Kowe iki sak dhuwure ayu dadi azu. Mangkane itu ya anak-anak kirek. Azu. Apa wong azu? Mas.
Dalem. Aku ki karo Mas Gareng. Nggih. Zaman semono ki kan malam pertama. Nggih. Terus metune anak iki. Nggih. Aku pengen Mas duwe anak keturunan dalang ayo Mas. Mau aku. Mau. Aku kena ben bagus kaya anak kula sadhe Mas, aku pengen. Mau. Monggo to, Pak. Gah. Aku kan pengen adik. Mau. Gah. Ya le jawe pengen Aku adik. pengen kok. adik kok. Gah. Ora apa-apa lho. Tak bacok lho. Aja to, Pak. Mas Gede, Dalem. gelem mo. Mo. Nggo uji coba. Mau aku Hei. Mas, Gah. Mas. Ampun, Mbak. Bojoku melu, Mbak. Ngapunten Mas. Neng panggung kok ngrembug bojo ki ngapa lho? Mas, Gosek. nyapa Lho, to? lho anake wis nang kene. Lho, aku wis sendiriani. Walah. Lho anake wis nang kene. Wamplang manukmu kok. Le. Rungokno, Le. Sabar. Iki Rungokno. lanang. Iki lanang. Padha lanange ora apa-apa gelut ae. Aja nangis. Aja nangis. Anake arep nangis. Anake nangis. Ora, Kowe bar ora. nangis, nangis. Ora salim sik, salim. Salim, Salim sik, salim. Salim. Mas Gede. Salim. Mas. Mas Gede. Dalem. Jenengan ki tanggapan kaya nggawa anak barang. Mas, Piye to? Ora. kowe iki lho sangkekno. Jeneng Mayang kok anak bojo mbok gawa apa ngomah ki ora ngliwet apa piye? Omah ora sego. Karo meneh nek anak rewel ki mbok titipne nang nggon parkiran Heh. dikunci gondok. Iki anak, iki menungso kira-kira. Napa? Aja nangis, Le. Iki lanang le. Iki nama Lagi Ora ro. apa-apa, Le. Aku lagi ro iki lho. Lagi ro iki lho. tak omongi. Dalang cedhake banci anake nangis. Nesune karo kowe to. Iya. Lah kok sing wedi ki uncek. Lah ngapa? Wis mundur-mundur. Lah gedhi kene karo uncek. Gede iki. Lah aku kan nggo sasaran aku. Saderenge entuk ibumu ki ayam wis karo aku dhisik. Telek. Anakku sesuk kok omah iso mbrot-mbrot tenan kuwi. Lah berat kenapa to Kang Mas? Aku sesuk iso dipolo karo anakku. Kon ngoten to Kang Mas. Cek mbokmu cek. Mbokmu lho. Men. Wis tak titeni sesuk Mas Gede nang omah mesti anake liwat karo anake main ngono Pak Edan. Wis titeni. Niki nama panggung Oh, nggih. Piye Mas? profesional kerja Heeh. namanya Manuhara. Tapi sesuai KTP itu pasti namanya laki-laki. Ya Jadi Manohara to Mas? ya Manuhara to. Manohara. Lah Sutrisno ke sapa? Ya ampun iki kae ngono jenenge Pak Lekku kok ya. Sutrisno bin Kamat ke lho. Ora, Mas. Nek ngene iki jarine KTP kan lanang. Lanang. Lah nek ngene kan wedok, Wedok. jenenge wedok. Terus Nggih. aku bayang nih, Mas. Asal mesti bayangke langsung wae nek wani karo anakmu langsung wae. Ora. Ora bayang nih jenengan langsung mawon. Piye? Ora. Iki Ora, Mbak. hakime anakmu lho iki. Ora Halo, bayang kuwi. dipentelengi neh lho. Ora apa-apa lek kok tak paringi tenang ya. Ngene lho. Engko disangoni mamah. Piye? Mama. Nek wong meninggal kae. Heeh. Nek wong meninggal, Lanang. nek lanang Disiarke nang masjid. disiarke nang masjid. Almarhum. Almarhum. Mergo lanang. Sampun katimbalan suwan almarhum. Uncek mergo lanang. Ya boyo liyane contone ngono lho. Uncek RT 18 lho. Ora uncek kowe iki kok ya. Mergo lanang almarhum. Nah. Yen wedok almarhumah. Nah. Mergo wedok. Wedok. Nek banji iki terus piye? Ya ana. Apa? Aluminium. Kok iya. Ini hanya profesional kerja. Nggih, profesional kerja. Jadi mergo tuntutan pekerjaan yang diharuskan seperti ini karo sing nanggap, mulo ya dandan ngeten iki. Oh. Nek ten ngomah ya ceker pasir, golek watu barang Mas niki. Manol. Tambal ban. Aja ngono, Mas. Aku ki wedok asli kok golek pasir ki rumah sawu. Alah kowe iki mangkok enek cendole, Ketok wedok enek. cendole. Ya to? Mbuh. Aku ora roh. Loh. Lah kowe dadi anake mosok ora ngerti. Mboten ngerti. Mosok ora tahu nonton. Beda Pak wong kamare kan beda. Oh, kamare beda. Nggih, kamare beda. Kamare mriku nggih mung cilik. Lha sampean gak ning kamar ukuran pirang meter iki, Mas? Nggih mung sak meter man jujul pun sak kasure pun sak ambene pun sak. Mas, nuwun sewu. Anak kula niki pun sah diparingi kamar, Mas. Lah, terus? Oh, dilebetne kotak niku mawon pun jujul. Oh, cuk. Mosok sedeng lho nang kotak kene. Oh niku nek kula tanggapan men kula lebokke bronjong ada Masa kardus toh? kok niku kok. Coba mlebu kene, Mas, sedeng Mas. Mboten ah. Ya genah turah ngoten iki.
Tutur apane? Lah wong ngoko tak obone semene kok. Lah niku mengke malah tukaran kalih wayang. Lho, iki mau dadekne wayang ora ya apik to iki. Sae nek. Sae. Elek. Coba. Nek wayang kulit kan wis biasa. Nggih. Coba wayang kulit. Kalih meneh nyun pangapunten Mas Gedhe. Niki penontonnya lak saking kuwatahe dugi mriku. Sing mriksani nek ten mriki mboten tek ketinggal. Kene Mas, kene Mas. Pangapunten Mas Gedhe. Ben ketok. Moh kula didadekke wayang golek moh. Ora. Moh wayang golek. ketok. Lah nyapa kok mau? Lah kok wayang golek emoh ngopo? Jogetke dirogoh lho. Ku prakeri. Gentian ijulan piye? Aku dandan wayang wong ngene, kowe golek ijulan das ye. Anu ngene Mas. Ngene. Aku tak dadi wayang golek kowe dalange aku rogon. Ya gendak tanganku ra tekan. Kok iso Ngawur, tekan iki lho. Ya ora tekan no, tangane semene kok wayange semono. Jajal rogon. Aja. Moh Tapi anak kula niki pancen duwe cita-cita yang besar. Cita-cita yang tinggi. Namun apapun cita-citanya ya akhirnya menjadi seperti ini. Apa kuwi apa? mboten napa-napa. Ora sing pamirsa sing buri kan ora ketinggal to Mas. Mboten ketinggal. Iki sampean kudu kurang dhuwur. Coba sampean sini Mas, sini Mas. Nah. Ora ketok sampean kono. Kene. Bentar. Ora ketok kene. Nah. Kok ya apik ya. Oh. Ya ketok panas ra ukur. Kene ayo ketok. Mas, basa teng mriku iso kaya iber-iber. Ibu Beri-beri apa? Iber-iber kuwi lho sing nang kono. Mas Oke, Gedhe. wanita. anake sapa iki? Anake gareng. Wis nek gede dadi apa? Maling. Hei. Mantri. Nggih mantri. Mantri suntik. Nyuntik no. Nyuntik sapa? Nyuntik inden. Oh alah lele. Kowe nang kono malah Apa? kaya padasan lho kowe nang kono malahan. Ya gen to. Dalange gen sewengi utuh suci terus to. Lah ngopo? Arep wudu kan ya kare ngatur rene. Le, aja turut kono rene. Aku isih tak nut sing endi to ya. Aja turut kono. Aku nurut ibu apa nurut bapak? Anu, sinten sing badhe tumbas monyet? Menika monyetipun boten galak. Monggo. Walah. Mas. Kok kebangetan aku pancalan. Golek pancatan kok ora enek. Iki lho iso mbok pancat. Nah. Mas. Lah niku lak golek pancatan lah melorot. Kita melorot. Aja ngono to, Mas. Cara menek kambil lah golek tatarane niku. Aduh, Mas. Rodok kene lho. Senep, Mas. Aduh. Menengo to. Halo, awas ambruk. Mudun kene. Menengo. Nggih, Bu, kula menang. Pripun? Aku ki lunga adoh kene, Mi. Pakmu, Apa? Pakmu. Apa? Ayo nyanyi-nyanyi apa ngono lho Pakmu? Aku ki gandrungen. Kok gandrung apane? Anakku sing Kalau menengo coba. bagus jiglok lho, Bu. sing gemati karo anake. Sing tenang. Ora arane nek ngantek metu. Nggih, Pak. Pakmu. Loro kabeh iki lho, Pak. Sadewa mong ning ndi to Pakmu? Ning ngarepan. Walah. Adik iki lho kok ya. Wis meneng ta, Bu? Meneng. Besok pinter. Wah kok drodos to Jekan? Nawoni to. Sekolahe. Cipona pempes. Walah, lah anakno ki dikompliti to saka omah kuwi. Siap. Panggung barang kok. Menenge bayek dancuk iki obah. Oh, gak dirempet tenanan kok jangkrik tenan ya. Wis to menengo. Ki lho Pakmu ki lho ya Allah Pakmu lho. Kene dicawi menengo. Menengo. Iki yo kathoke sing dicepot to Pakmu. Aku ora rangkepan.
Gak. Pakmu. Ngono kuwi. Yen wis bisa nyambut gawe Tak guwak lho engko nyangis ae. iki wae min. Jambut. Wis menang wis, menang. Bayi Ya kok ya meneng kok wis didot, wis dipentili kok sik kurang ae. bayi kok wis botak ngene iki piye. Kowe iki jane bayi apa batang? Atang. Wis menengo pakmu golek dhuwit iki lho, Lik, dinggo nanggapne wayang kowe iki lho. Nggih, Ibu. Meneng. Bu. Ki pakmu. Wengi-wengi nonton wayang mungkin ora kenek sawan. Iya pakmu, penakno pakmu, ya Allah. Dalange iki penontone akeh anggere sing mayang dalange iki penontone akeh. Walah pakmu anakmu ki lho mbiyen nek gawe piye ta? Wah, aku ya kurang ngopo. Raine kok ya melilik ngene. Tekno wong ngenteni turune angel kok kuwi kok. Walah. Bangetan. Walah. Kleru. Ndase iki yo. Walah, ya. Kowe iki mbok sing koclok kowe kuwi. Ngerti nek anak ki nek wis pipis kok ijek nangis berarti ngelak. Nek ngelak diombeni kok ijek nangis berarti luwe. Walah luwe to Lea. Gak kowe iki kok. Ngomong pakmu ditulang pakmu. Anake iki lak urung tuwa untune. Iya. Ora iso mamah Ora dhewe. iso mamah pakmu, dadi pamane sik. Menyengah ya, Le. Kok angel Menang. Apa mam dhewe wenakno nek ra trima? Anu. Aku ora baik-baik ora patek ana uga. Wis ta meneng kok meneng. Meneng. Karo anak aja kereng-kereng. Meneng. Bu. Anak kula ngeten niki. Lah nih. Pancen ten keluarga niku ruwuh mawon. Allah ya Allah Le. Bubuk. Lah Mas, Meneng. sing siji tikus siji cindel Mas. Kene bubuk meneng. Kayak anakan kanguru. Aja obah ae. Meneng. Bangetan. Wes ya wes meneng. Meneng. Mboke aja dintekke. Piye? Ijike siji nggo pake. Oleh ya. Wes bubuk meneng ngenteng aja nangis ae. So meneng ya. Tak uyoi lambemu engko. Bayek apa batang iki Kok nek perang, nek wayange perang tak gugah, nggih. Meneng bubuk. Mboke tak nyinden golek dhuwit. Bu. Mira-mira ke anak. Ngapa? Kathok. Apa enek lho? Sidan kok nggo kolor. Iki ngono kathoke jalan karo pakmu Le. Gak tulisane lho. Nyapa? BVB. Apa kuwi? Kuwi wis salin. BVB. Biasane ora iki kathoke. Apa? Kathoke training nek tulisane SMP Muhammadiyah Ponorogo. Iki wis salin. Bubuk, mbake nyinden, bubuk kene. Iki bantale kene. Bubuk, Masyaallah. Nah. meneng. Goleke pangan anak lho ngeten iki. Wong turu ae ya Ya, iya. bayaran kok ya. Ya. Nek teng mriki ora enek isusu apa anu, mesake teng Sragen diisi bir lho Mas karo anggur niki Mas. Wes pakmu ayo awake dhewe nyanyi pakmu, anake ben turu ya pakmu. Iya, yen wis bisa nyambut gawe. Walah pakmu anake dhewe ngengek pakmu, walah bangeten. Anu ngising. Kuwi mbok unggah notokno rasa mbok cawiki. Iki jane bayi damput iki rae. Kok jan jejeg mbokmu ki lho.
dipangku. Anak Dipangku. dicengkiwing ngene. Dipangku wae, dipangku. Wis timpuh. Nah, dipangku. Meneng. Ya, Gitu. dipangku Ibu, pangku Ibu. Nah, pangku Ibu. Wis. Meneng ya. Ayo Pakmu. Meneng. Meneng. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Kudu nyelorot men. Alon-alon to, sing apik to dingeti wong akeh kae lho. Kudu alah anu lho, standaratmu ki dangakno ben kena nggo anu iki nah. Jane le yo padha le nggonmu karo nggone mboke. Kudu mlaku sabenere. Bisa. Niki riyen cita-citane arep dadi TNI tentara. Lah kok yo iso lho. Yo karepe ati ki dadi cita-citane nonton bapak-bapak tentara ki seneng. Nggih. Gagahe niku. Iso niku pun tak latih sithik-sithik. Siap, gerak. Gerak. Nah, sing pinter. 2 langkah, maju, jalan. Pakmu. Pakmu. Pak. Pakmu. Pakmu. Apa? Anake dhewe saiki pinter dadi kentara ya Pakmu. Tentara kok kentara. Tentara. Lah tentara ki nek dhuwur lha iki ndek kok. Pada para penonton, hormat, gerak. Tegak gerak. Gerak. Apa? Kowe iki Apa ki mau? budhek berarti. Pakmu ki pinter kok mamahe krungu lho. Apa? Tegak gerak. Gak krungu kuping. Ora cocok. Anake dalang yo gledis yo anak. Nyapa? Didemok ngene kaget aku. Ndadani bolone. Balik kanan, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Tangannya ora gaduh, Mas. Tangane kok gathuk ora kuwi. Ya disambung. Gak gaduh. Ora disambung gak gaduh, Mas. Mengene malah kaya jahe kae kok, Mas. Malah kaya bebek. Lah ya ngono kuwi. Kok mentelengi Pak Etale. Aku wedi mbok mentelengi. Siap, gerak. Barisan bubar. Lho. Niki duwe anak cilik loro. Niku mboten tahu tuku dolanan. Lah kok iso? Dek iso gawe dolanan dhewe. Dolanane apa lho? Iso, Mas. Iso pinter kok. Bapake kreatif kok. Anggere anake nangis. Nah. Bapak iso gawe dolanan dhewe. Madhep rono. Kowe keren ono, Mbok. Kowe kono, Mbok. Uklik, colke. Api. Nabrake lho Pakmu. Puter. Tak puter ya. Hah. Uklik. Colke. Dolanan anake meneng anake. Wah kok iso kuwompak ngono ya. Pinter lho. Omonganmu ketoke rame nek. Tak rasake. Piye to? Pakmu. Apa? Anake dhewe mung nang ndi? Lah kuwi lho. Oh iya, tak ketok. Ya wong sak kutil lho marian. Tibake Nah. Gawe rene ya, Iya. gawe rene. Nah, kene. Kene bae. aku mau ngerti ora mangkat aku. Lah ra mangkat ngopo lho? Ah, tibake tekan kene gue korban penganiayaan. Sing korban penganiayaan ki sapa? Sopo? Aku ki dengan bangganya menunjukkan dirimu bahwa kamu anakku tak tunjukne karo Mas Dalang. Nah. Bedane apa nek anakku anake Manuhara karo anu putrane Pak Erik, Nah. Mas Nakula Sadewa ngono lho. Iya. Nah, Lah nek karo anak malah go dolanan. Orang Ya kudune dikudang sing apik. wong aku gawe kowe iki karepku ya mung dolanan. Dadi tenanan kok. Wong dek ingi kowe tak kutang ya malah petenteng-petenteng ngono lho. Petenteng-petenteng kae ngudangmu kleru kok. Ngudange ki ora cup meneng ngongger anak. Kurang ngono kok. Lah piye? Wek sontong-sontong iyong, ontong-ontong iyong. Lah kene ya tangi. Nah, lah saking pikiranmu kok. Aku wis bawa tembangno kanggo anake. Nggih. Putra Nuswantara dikudang muga dadi putaruna sing ngungkuli bapa. Mangga. Lintune mawon nggih. Heh? Wis manut. Oh, Nggih. beda. Dewas tak bawani. Tak
Manohara. Kan mbok pilih wonten pamundutan Kang. Mboten wonten mirunggan piyai mriki niku Ngoten. senenge mung anu Mas, menikmati. Bisa ya? Weh apik suarane ibu Buruk. apik. Budek kupingmu. Urung to? Urung. Aja wani-wani karo ibu kok ndak dipulosoro Kowe meneh. engko tak lebokne neh lho kowe engko. Liwat ngendi? Oh iya. Aja gelem dalane mambu. Kok iso terane Mas? Meneng ngongger anakku ngono ya. Aja pijer. Ya tak engko tak omongi ta iso ta. Manohara kok sinden lintas Sumatera kok. Lah iki iso Mas. Iso. Iki biyen yang dadi sinden. Ceritane ngono ya an. Iya. Anu ngenteni mawon ki. Ya. Ya, wis ngenteni anake modot ngono ya. Dalang iki ya meneng ae lho, kene permintaan apa ngono lho. Lho lah Lah, urung boten ono enten kok. lho. Lah nek urung ono. Saestu, Dalang ya, jujur ki ngono Piyai kuwi. mriki menika anu napa? Remenanipun menikmati, Mbak. Nah, Boten- ngono. boten- Pak boten- Erik mbok pilih wonten pamundutan monggo. Nek Pak Erik wau meling kali kula muan. Dawuh Napa? Namung meling, mengke napa Mas Uncek kapure ditinggal teng mriki. Wah, Nggih. kagem napa? Damel seret-seretan anake Mas Erik. Oh, alah. Mosok wis gedhe kok arep seret-seretan. Nyidam sari mawon nggih Kang Mas. Iya. Aja ganggu ibu, aja ganggu ibu. Mamah ki lagi bekerja. Kuwi engko nek nesu lanange metu lho, Lek. Kuwi iki kok. Kuwi nek ngamuk tenan, lanange nesu kuwi. Tenan Sutris, niku, dadi sutris iki kok. Kadung pegel tak lebokne neh tenan lho Le engko. Oke. Sampun katur dua lagu sekaligus. Matur sembah nuwun. Ya cocok ya An. Dua lagu sekaligus. Wah sing ngaturke ya loro. Dua kelamin kok dadi asisan to. Iki mesti ngono lho, kok iya. Iki. Tegese menghibure Mbak Manohara ki ora mung cukup sak lagu. Nah, dadi dibablaske tembang. Ya. Apa mau Damsari terus Puyung. Puyung. Nggih. nah. Kan mbok kapake. Sumuk. Ya dicopot. Dicopot, Nek dicopot. ngopo lho? Pindah tengah kene to, Le, ben ketok. Santai wis pipis kok. Nah, pindah Nih, tengah. pindah rene. Ben ketok. Nyamar bature. Ya. Kanca TPA, Sing kanca rukun, TPA. kanca Anu TPA. Salim, didatangi salim, kene salim. ya. Salim sik, salim sik. Salim, cium tangan, cium tangan. Nah, cium tangan. Nah, ngono. Anake Pak Gareng iki pokoke sing apik. Oh kwalik ya. Padha ae. Sing rukun karo kancane aja tukaran. Wis didandangi kene ya. Aja nganti bapakmu kenek banci ngono ya. Siap. Dikakne mike. Nah. Sampun katur menika. Mirunggan iki waranggonane akeh. Oh, Oke. nggih. Monggo Mas Gede. Didatani. Monggo. Anu Purwowasya Mas Gareng arep Oh. konake sing ndi no? Dipun dikenalke dereng niki. Dereng, Oh, oh. dereng Masyaallah, dereng to. Ya. Ngaten diastomike monggo ditepangke sik. Lecek, ayo dikenalke sik. Iki lho. Pesindene cek. Ya kudu dikenalke to. Terus Kalau jadi nggak Pak kenal Gede. pasti nggak akan sayang. Ya, tak kenal maka Tak tak sayang. Ya. Garene iki engko ndak ilang iki. Ini properti lho, iki properti lho. Malah di Sing entukne omah siji ya kuwi. Wah, niku apa-apa omahe tingkat 3 niki kok. Wah, Kula mboten kok nyombongke mboten. Omahe tingkat 3 niki. tingkat Nggih, dhuwur dinggoni dara. Rene, dikenalke. Mbak sing pinggir piyambak tengen. Nah, Paring asma sinten? biasane ki yen waranggono manggone cedak debok ki mesti bojone dalang. sapa sing ngomong? Biasane ngoten. Eh, aja lami sak tapuk iki ngene. Ngawur. Kula niku wong biasane. Aku luar biasa. kok. Lah niki garwane napa senes? Ya dudu. Ya utuh ya wis kok nesu. Ya ora biasane ya sapa wae tok ngono lho. Biasane ngono. Ya kenalke. Nggih, Sugeng Dalu. Kula Birgita Ayu. Lho, bir hitam. Gawane rombongan iki. Sapa? Birgita Ayu. Bir kita. Birgita. Oh, tak kira bir kita yo ndang diombe aku. Ngawur. Mbak Birgita.
Oh, Birgita. Ora Birgita. Bir Birgita. Pi dalem ngendi Cahayu? Asine Kediri kemawon. Asli Kediri. Oh, asli Kediri. Cek sekolah nang ngendi, Nok? Sekolah ten isi Solo. Isi Solo. Kowe cek ning isi Isi- Gemolong. Isi Apa enak gemolong. isi? Isi sosis. Oh, isi sosis. Sinden akademisi. Akademisi. S3 Mas. S3. S3. Apa kuwi asal? Mbok aku ya guru ngarang kok. S1 randang rampung-rampung. Kowe S pira, Bu? Bu, lali aku. Lulusan S pira kowe? Aku S3 to. S3. Padha iki. S3 ki apa kuwi? SD, SMP, SMA. Nah, Ya yen aku aku SMA S3. Kowe esteler. Apa ya teler? Ya kan teler ora iso modot-modot ora teler. muga-muga sekolahe utawa kuliahe ndang pinaringan cepet rampung. Nggih. Cita-citane amin. apa Nduk Birgita? Kula pengusaha. Loh, pengusaha. Nggih. Kira-kira arep usaha apa kowe? Sajian tahu. Tahu. Weh. Tahu Kediri sing terkenal Tahu Kediri jan kenyul-kenyul Mas. Nggih. Jenengan tanggal ta yoga-yoga niku sampun ngrasakne tahu kula niku. Sinten? Yoga-yoga nih sedaya. Tamah Ya bareng. goyo-goyo niki pun pernah Iya, ngrasakne tahune nggih. jenengan. Nggih. Eh. Biasane order tahu kula niku yoga-yoga niku. Oh, ngaten. Kula ngrasake asal mboten. Sampeyan meh tumbas. Tahune jenengan ya. Iya, tapi Ya cicipi tok to. Engko enak bayar ora enak ya. ya ora entuk Jo. ngono kuwi tuku ki ya langsung kabeh. Oh, kudu dibayar sih. Iya no. Oh, alah. Ora sida nakne. Lah piye? Walah. Karepe kok njaluk Engko gratisan. keplecuk. Cacile Engko kok. tahune kecut. Tahu Kediri ki Tahu enak ya. Kediri terkenal sampai manapun. Nah, Bener. Tahu takwa Kediri ya Nduk ya, tahu takwa. Ah, Tahu sing iso takwa. guyu ya kuwi. Nikuwi tahu kok iso Ta- guyu Eh, iki. tahu kok iso guyu niku tahu Apa napa? nek dipangan kita maring kekelan ngono apa piye? Mbak Birgita, kene ngendi? Kiwone. Kan iki ngendi Mas? Lor apa kidul to Mas? Aku ya ora ngerti aku duduk Sampai kene. ya bingung. Nggih, sampean asmane Kono ki sapa? lor. Asmane Lor. sinten? Enje dipuntapangaken kula Afi. Afi. Enje. Oh, kaya cet Afiat. Afian. Afian. Daleme ngendi Mbak Afi? Kula saking Kandat Kediri. Kediri meneh. Isih sekolah wis di bojo. Tasik sekolah Nang ngendi? teng Universitas PGRI Kediri. Oh, calon PGRI. guru. Yo mesti kok Tapi PGRI ya? cita-citane apa? Kula cita-citane banker. Loh. Apa kuwi? Sampeyan semerep napa Anu- mboten? Kok anu bengkel kuwi- tok? Sekrup-sekrup ngono kuwi to. Dudu. Baut ngono kuwi. Sanes. Banker ngerti ora banker? Banker. Lha kuwi apa? Nek ora ngerti tekon karo sing ngerti. Kowe ngerti? Apa ta Nduk banker ki? Ulah Yang kere. kerja di bank. Kerja ning bank kuwi lho, ning bank. Oh, Bang Jo. Kok bank Jo? Bukan dong, Wong bukan. ning bank Jo kok yo dadak kuliah ki lho. Nyapa lho nyang bank. Kerja ning perbankan lho ning bank. Ning bank. Bang apa, Mbak? Bang Titil. Kaya pakku ki lho, Pak. Kaya pakku ki dengar bang. Napa? Bang BCA kuwi ya. Nah, BCA. Heeh. Oh, Kuwi wonten. BCA. Bagian apa nje? tekono kuwi lho anakku sing ngerti kuwi. Kuwi anu bagian narik, heeh. Oh, narik. Lah BCA kuwi kan Bank Caruan Awan. Ngenten. Oke, nje. sukses Mbak Nje. Afi. Afi. Nje. Hilat Jawa muni Afi kok angel men Afi. Kiwane meneh. Tekonan aja. Kah? Kaya entit. Ade kok takone kaya entit ae. Takon ae. Kenalke. Oke. Ini ora ya, ditekoni kan oke. ora kenalan. Selamat malam Kakak. Ya. Selamat malam Adik. Perkenalkan namanya siapa Kakak? Nama saya? Iya. Diperkenalkan ya Dek. Iya. Nama saya Susanti. Susanti. Kalau saya Susanto ya. Iya, Pak. Santi Susanto. Berarti kita cocok ya? Enggak cocok. Beda keyakinan. Iya, kene yakin kono ora to. Wes bengi iki aku. Auren pokoknya auren ya lho. Iya, nuwun sewu lho, Auren. Mas. Apa? Oke, Mbak Susanti asli dari mana?
Saya dari Ngadiluwih Kediri. Kediri meneh. Kok kabeh astagfirullah. Pancen Kediri iki gudange seniman, gudange kanca sinden iki Kediri. Terus ki Mbak Susanti, status urung kok ya. Sak menika tasik kuliah. Oh kuliah. Oke. Wis kuliah kabeh lho Mas. sindene Pak. Kuwi jane pakmu apa masmu? Ya kadang Mas, kadang Pak ngono lah. Tergantung kahanan lah. kuliahane ngendi? Kuliah enten putih. Kula Nggih. kuliah wonten Universitas Terbuka. Universitas Terbuka. Iya. Kuwi Dadi nek kuliah dibuka. Nek daerah ngendi kuwi? Melu aku sesuk. Kuwi nek kuliah dibuka kabeh, Mas. Yen kuliah dibukai kabeh. Heeh. UT Universitas Terbuka. Universitas Leres. Terbuka. Dadi kaya kowe iki ya iso kuliah ning UT kuwi iso. Ngono. Apa Universitas Tugu Muda? Apa UT. kuwi? Untumu. Geser kiwane intang cepet. Manuhara kok ganggu wae to. Senengane nyogoki ngonoan. Kenalan, Dok. Jenenge sapa Cahayu? Nggih, nderek pitepangan kula Dinda. Dinda. Nggih, Kepanjangannya Dinda Umar. Dinda Umar. Nggih. Dok kurang dawa ora? Heeh. Dinda Umar Bakri nek kurang dawa. Kayak kaya roti. Daleme endi Cahayu? Kediri mawon. Diri meneh. Cek sekolah. Tasik kuliah. Wonten? Satu alma mater kalih Mbak Afi. Weh, Nggih. kuliah kabeh sindene Mas Gede ki tenan. Elak. Takmu. Apa? Aku ki bayangne umpama Mbak Umar ki dirabi karo uncek napa lae kaya apa ya. Lah nyapa to? Yo wis tak polahe tak critakne kaya bojo sing mau lho. Sing mau lare dek cilik. Lah Mbak iki lho, awake gede dhuwur. Ya malah cocok to. Piye? Malah cocok. Oh. Jadi kan lombok karo tahu ki gathukane ngono lho. Kiwane meneh. Yo. Ora ndang barbar iki engko. Wis to awuren pokoke. Sapa jenenge, Dok? Nggih, nderek tepang kula Asri. Mbak Asri. Nggih, Saking saking Tarokan Kediri. Kediri meneh. Nah, Kediri kabeh. Status status rumit-rumit. oh, Rumit statusnya iki. rumit. Heeh. Kuwi masa-masa arep pegatan karo orang lho dadi rumit iki maksudnya. Ki Oh, ngono lagi dalam proses masalah ngono lho kuwi. Oh. Kuwi sebabnya kronologine piye ta, Nduk, iso rumit ngono kuwi? Alah, kok dadak mbok cetak-cetak. Kono ya tahu kok. Alah sing ngakon kowe ngono lho, Mas, kaya pinggir dhewe. Nah, iki. Oh, wani karo kuwi digaglak ya. Lah kuwi bangsane apa to, Mas? Tek meden-medeni sampean ki. Wong wedok kok karo wong lanang kok gaglak ki lho. Mak takoni dhewe. Wong wedok tek kaya buta pinggiran kok iso gaglak ki lho. Assalamualaikum. Halus no kok. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya ahli surga. Ya salam. Nama saya Nuli Inces. Nuni ngeces. Nuli Inces. Oh, nuli. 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 Ya nuli. Inces. Nuli inces. Nggih. Terus kula mboten kuliah tapi kula gadah pondok. Kula nggih guru ngaji. Sinden kuwi elok to, Mas. Elok. Duwe pondok, guru ngaji. Guru ngaji dadi pesinden syariah. Nggih, Kagungan pondok. Pondoke napa, Mbak? Darul Nikmat Ada Desah. Darul Nikmat Ahli Desah. Darul Kuwi sak ndhuwure makrifat kuwi, Mas. Makrifat. Sak ndhuwure. Sandhuwure, Kuwi wis maksiat kuwi wisan. Wong iso Darul Nikmat Ada Desah. Ahli Desah iki kan. Kuwi padha karo pondok alkohol. Etoke tak kira ki apik jebule ya tukang mendesah iki. Niki wis tak kenalke kabeh. Sampeyan pengen sing dhisik. Lah monggo. Aja aku to. Aku nek milih wong wedok mesti kleru kok. Mas, Apa? anu ki sik jaluk sik iki sik wae lho. Sing ndi? Sing iki sik. Ya. Sing iki lho. Sebabe apa kok kowe boleh kuwi? Hah, ayu kok. Lah Kowe ngerti wong ayu to, Mas? Ayu kok ya. Ya kan ayu kene. Panggil Kan dijak. durutke kok kono. Dikanti. Durutke kok kono. Dik, dikanti, tangane dikanti. Iya, Kakak. Iya, Mas. Iya. Piye aku njaluk tulung
Kowe Pak. Kok tebak-tebake iki. Piye? Mesake lho. Nek kowe lak pengen Lah kono arep demok ketok mridang-priding ngono kok. Lah aku ki ya bingung kan aku njak tulung Ayo, sing sampean mani, sampean ayo. geblak piye. Tenang ya. Kamu bisa, Le. Ayo, Le. Tenang, Le. Tenang, Le. Tenang. Iso. Tenang, Le. Lah ganggu Pak. Ya, tenang, Le. Ya. Iso. Iso. Tenang, Le. Lah. Ping 3 to ngono ki nakno ki. Lagu ping pindho kok wis di. Sepati ya Mas. Pelok ya Mas, pelok jali pelok. Ya, pelok. Ya Kakak. Jan Birgita. Ki umpama ibarate wong sing suwe ra tau ketemu mesti lak kaget ya Mas. Kaget. Dek Birgita. Apa kabarmu? Baik. Lama kita tak jumpa. Mas Ngono. Gareng. Dek Birgita. Mas Aku Gareng. kangen padamu. Aku ya kangen. Mwah. Mwah. Kowe iso ngono kuwi Le? Nyapa ngono ra iso lho. Iya. Coba. Oke Mbak Birgita, apa kabarmu? Kita lama nggak jumpa. Aduh kakak, hidungmu mana? Mwah. Raine neng dhuwur. Apa? Taine nang kene. Kowe dek kaya mendem ta wong iki. Kowe melu Mas Gedhe kaya mendem wong iki. Pokoknya tak Ayo, bebaskan. Los tenan ya Mas iki. Yo, raine iki ning dhuwur kok kono rai piye? Iki yo rai lho. Rai apa? Rai apa? Rai lok. Dadi ora saben wong entuk demok ngono lho. Oh, ngono ya Mas. Oke. Mwah. Terus. Nyapa pengen. Ora. Dijolan jagrag piye? Asline iki ya dhuwur dadak diceperke barang seneng. Dikethok 3 perak Mas niki. Lah kuwi jane wong apa? Sekok. Wong. Wong, Dijek takok wong ae. arep nembang apa? Oke, Mbak Birgita. Ngaturke Mbak tembang pilih enten apa? pamundutan Bapak Ibu. Mana pamundutan? Anu ya apa, dikitan, Bapak? ya dikitan. Mas Yang dikitan Mas Nakula, dan Sadewa ada Mas request Dewa lagu. request lagu apa? Ki sing ditanggapke jenengane lho. Sing ditanggapke jenengane. Mbah Wong. Oh, Wih, lamunan. kok Mas, wajan tamune Pak. Kuwi Iya, mbahku Wah. ngawur. Wah, iki. Oh iki to Mas. Sotan. Wah iki piyai sugih sak Kediri lho Mas iki. Kok iso? Iki sing ndek perusahaan teh cap kepala jenggot lah ya Mbak. Kok iso Ngawur, kecap eh. kepala jenggot iki lho. Panjenengane tukang pijet. Sama nek ngrasake pijetane Oh umpama Mas, unceki loro tangane dipijet. Tangan. Mari. Yen Mas unceki ndelalah mlaku ke silo sing dipijet. Sikile. Umpama Mas unceki loro mata Mas. Mrip. yo culek matane. Ora tak derke. Oke, ra masalah. Aku tak melu wartaya. Ra masalah. Aja ngono to, Mas. Ra masalah. Sik to. Iki kok Napa? melu kono-kono ki maksudnya piye? Grup odut jane iki. Nek nang kene grup, Hah? ku nek mudhun panggung wis golek nggon dhewe Mas. Ya. Lamunan. Lamunan. Request dari Mas Nakula Sadewa. Sampun Mas Ucen. Nyambung Mas Gareng. Sik akeh warang garane. Nggih. Siji pokok siji ora ana pamundutan mirunggan. Arep nembang apa monggo. Nah, niki sing ditokke sing gentian saka pinggir kono genti. Oh iya no. Ah ya Kang Gareng ya. Tuh. Sing di pondok. Sing di pondok. Oh iya, Ah. tak kira nek mbokmu aja. Gah kowe. Mbokmu munggah sedelok nasa murate munggah kuwi sana. Sing di pondok Sing sing di sing pondok. kagungan pondok Pondok. Darul Nikmat ahli ahli desah wah yes opo. kuwi mau. Nggih. Al Muharram Ah, jenenge sapa mau? Al-Fatihah. Mbak Nuli. Nuli Nuli Yes, kuwi. ngecis. Nuli Icis. Incus. Inces.
Ya, ngadeg. Minyak telon cap 3 anak wangine wangi bayi. Minyak telon cap 3 anak wangine wangi bayi. Minyak telon cap 3 anak. Wangine wangi bayi. Oh iya. Minyak telon. Artinya apa? Sampeyan sing nganggo minyak bulus kae apa? Minyak telon. Yura. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Paling ora iki kok lagune hadroh lho iki. Ya iya, apa sing biasane apa? Ya dana. Kuwi sing kepiye? Seweng ya dana sewengi utuh ya dana. Nekoke danane pira ngono lho. Mboten Oh, pun beda. gantos kok. Oh wis ganti. Mbok sale wis syariah ya. Nggih, gantos. Arep nembang apa iki, Mbak Mbak? Nuli arep nembang apa? Nuli. Derek niki Mas. Ya ora nek pamundutan Mboten iki. enten pamundutan. Niku teman-teman seniman niku sing rawuh ngersakne lagu napa kira-kira. Niki sing Sugeng lenggah para seniman-seniman nggih Kediri. Kediri. Nah, Kediri. gareng Jombang ya teko kene. Oh, Gareng Jombang. Gareng Gandul Gareng. ya teko kene. Keteko kene? Nggih. Pundi, Mas? Nek endi iki mau? Nek mlebu ning jero. oh nggih. Dugi mriki. Ajenge macak mengke gara-gara Arep masak mangke gara-gara. Togok. Oh. Nggih, Mas. Lakone kok gareng kembar kok. Ya. Pas gara-gara. Diaturke lagu. Oke. Karyane Mas Druwendra. Apa kuwi? Piyayine lenggah ning kene. Dudu. Ngawur. Kowe ngawur. Piyayine lenggah ning kene. Udu Oh iki. dudu to? Dudu. Berarti salah. Mas Uncek mungkin mau duet sama saya. Loh. Enggak mau ah. Gimana Gio apa enggak kamu? Giyuk Ya. ya. Panira kuwi. Giyuk ya apa? Pastinya Giyuk enggak gaduk. giuk. Gaduk. Ya pastinya enggak giuk. Gak Gio ya Enggak kamu. giuk. Kasihan deh lo. Gak Gio. Kasihan deh lo nek kowe lho. Kasihan deh lo. Lah aku harap Mulake nek sampean kono lho. terlalu menunduk lo Mas. Jadi ya kasihan. Ya, karyane Druwendra. Ngadiku saka Kulung Ceper. Sing ndi? Sing lintang Oh, Lintang Panjurino. Asmara kok. Asmara. Lintang kok ganti judul lagu. Lintang Asmara. Nggih. Lintang Asmara. Oke. Sing piye to Mas? Sing piye? Wong ayu ngono kae lho, Le. Sing piye to kata-katane? Oh ya wis. Nah, kelingan apa ora ta jane iki? Iso ora? Iso gas. Prai rong dina ora karaoke kok lali lagu lho iki. Ya. Ora lho. Musik, pakai Ayo musik. Mas, gawe roll on sik Mas. Ral kok roll Roll on. to. Ora kok iso roll. Tak pikir roll on. Roll on ning nggo kelek iki. Kelek to. Aku lho nyanyi dhisik suluk. Gawe bawa. Monggo Kang Mas. Wong ayu tresnamu kinarya tamba